Salah satu sepatu kasual unisex sing tak senengi rek. Soale iki gak dominan wedok, gak dominan lanang. Kayak lanang wedok iso cocok rek, yo. Terutama warnane. Kayak kon arek lanang utawa arek wedok sing seneng warna cerah. Kon tak sarano kon tuku iki rek, mau masuk rek yo. Terus aku seneng iki ocol rek. Ocole ku dhek ku rubber, yo rubber dan dhek gak kasar, empuk dhek. Dadi lek ketika neng lantai dhek ku gak lunyu. Aku paling gak seneng rek sepatu lek misale lunyu. Yo, terus iki ne barang, mata kaki ne barang. Dhek ku empuk rek yo, dadi gak ngarek sikilku lecet Mas yo gak nggae kaos kaki. Tapi gak usah khawatir, dhek lek wis tuku external step sur iki bakalan oleh kaos kaki rek, free kaos kaki. Dadi gak usah tuku kaos kaki maneh. Terus bonus tali sepatu maneh rek yo, bonus tali sepatu maneh tambahan. Terus oleh stiker pack. Wis iki mbok rek menurutku. Iso gawe lanang, iso gawe wedok, sepatu kasual. Iso gawe kerja, iso gawe kuliah, iso gawe nyambut gawe. Kuat sepatu iki rek. Coba ceken kono lergo piro rek. Nang aku 200 soalnya.